Senku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate ado tresno bebarengan ning gedung ombo saiki ado papane tanpa kabar kepiye watane aku tansah doaku muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen
panyuwun kumring sliramu rumangsa tangising ati lewat angin wajib dalu aku titip salam kangen jroning Pak, siapa yang namanya Mas? Oh enggak kenal. Pokoknya yang punya Dalista aja. Ayo bosku. Monggo bos. Dangdut aja. Mungkin Mas sang pakai kacamata ditemani joget monggo Mas. Yuk. Joget aja. Ngawer aja nggak apa-apa. Nggak bisa joget ngawer. Songgo. kontes widodari Kayaknya Monggo bos. bosnya sudah mulai rogoh-rogoh loh Mas. Dek, kowe iki Iya. linggore apa Dek? Rogoh-rogoh Mas. Keri. Doriana, duduk sini. Nanti dipersiapkan nggih Pak nggih. Mungkin nanti lagu-lagu berikutnya monggo napa melih. Lagunya apa? Apa? Mana? laraning lara Enak manuk. Kelangan. Manuk cilik gaya. Kuwi bekmu toh Mas. Iki anu nggih aksesoris kok, Dik. Oh. sinten niku lenggah pojok dele ana mburi Gale ana mburi. Selalu bosnya joget. Nggak bisa. Lagu ini apa melih monggo dipersiapkan. Bubuk Asmoro. Bubuk Asmoro.
Bagus. Yoi. Bablas kenapa? Gubuk asmara. Gubuk Asmara ayo closing anu kira paket kedua. Iya. Paket kedua. Kloter kedua. Ya Kloter gini. kedua. Ini- Ganti casing. Ini yang punya goyangan keri-keri niki Pak Keri-keri. Bos. Yang punya keri-keri ini. Enggak Mas, ini Alfi Junior. Iya, iki kok anu to? Gubuk Asmara to? Iya. Kode Gubuk Asmara. Bro, Ora sida, Eh? ora sida. Ya kosek Itu no ya, tek kesik. tutup sabar, sik, Dik. sabar. Lah aku selak ingin loh. Salah keri-keri ya, Dik ya. Sinta niku lengkap ojo delik ana mburi niku sajake ono sing kiwate Ayo ayo ayo. Monggo Mas Gino. Minggir, Lihat dari minggir, Mas. minggir, minggir, minggir. Tabrak. Minggir. Kena Dik, kena Dik. Keri, keri, keri. Sopo? Keri, hei, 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 minggir ra ngono. Salah. Salah. Si goyang keri-keri. Yen liwat aku kelingan bukae biyen tak goleren nang jaga lebak tulisan warna abang tondo Nimas Prawan monggo lho bos. Matur sembah nuwun berkah barokah. Sisan go closing penutupan, Ya. yang terakhir nopo niki? Napa niki lagune? Bosnya apa bos? Cendol Cendol dawet, dawet. kok bagiannya Deva. Nggih. Deva, lagumu kan mau apal cendol dawet tok tore nih. Iya. Oter oto. Duta oto siap. Matur sembah nuwun. Catatan sakjroning ati. Jatan luntur saya merati. Aku kowe dadi karo merga larane gubuk asmara. Iki masih satu lagi closing diatur nih cendol dawet. Yuk. Doni Taja. Oi.
barang bukti kowe kok jur malah lali marang aku mesti nesu terus ngajak adu jokono jokono apa kowe pancen ra kelingan zamane dek biyen yo dimas kowe janji buka susah ojo dilakoni yo oi senang kula kowe aja lali marang aku iki yo nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani jur malah lali marang aku sithik mesti nesu terus ngajak aku jokono jokono apa pancen ra kelingan zamane dek biyen yo nimas kowe janji buka susah padha dilakoni Senang gula kayak sampun kantor spesial Bapak Ibu tamu undangan sambil menikmati santap siang dia masih diburu bersama Donita Jaya Camosari. Mbak Bumin, Pak Donati Noiko, Mbak Selastri Jakarta, Tirawira, Waalaikumsalam. Sawi
Yanti bersama Mas Ginda. Monggo Bapak asik. Asalale. Nepi. So. Goyang motor enak. Jebul kaya mung semene. Prasetyaku ra ono nyatane. Janji tresno nganti mati. Aku dewa dobat loro, aduh nyawa, kula nyuwun pangasama. Yen urip ingkang kapan Hae Pak Ros. Alah, rogoh-rogoh aku malah ngilu lho, Mas. Loh, Pak Ros, Mas. Pak Ros butuh bantuan mboten, Pak? Oh, salah Dek, warna. Dek Riana. Mas. Kok ngilu ki piye to? Lah di rogoh-rogoh. Masa ngilu? Aku ki sensitif, Mas. Melu. Mangga mbiyen mula. biyen mula aku lilo. Ika krama Rama lan manata liya. ngalayung Pujiku bisa. Langgeng dalamiya. Kepul kaya mung semono. prasetyamu Setiamu ra ono nyatane. Janji tresno nganti mati. urip tansah ngalayung Aduh dewa coba loro. Nyuwun pangasama. Yen to urip tanpa guna. Tinggal kapan tuto. piye piye Ade Riana Bapak ngersake lagu napa Dek, lagune napa?
pindah malih iki. Tahu nono windo nono apa? Ninggal katresnan. Bapak napa melih? Anu apa niku? Anake sapa? Bar anake sapa ninggal katresnan. Dong ora ya? Mas Ora. tinggal karsan sik wae, Mas. Iya. Ya, Mas. Oh, apa Pak Dek? Oh, ndak ilang makanya dirogohke malih. Iki nih anu anake sapa sih? Oh ya. Biyen mula. Biyen mula aku lila. Ikong Rama. Krama lan wanita liya. Ala iyong. Pamujiku kok bisa. Ya mulya. Langgeng salaniya. Tahlilani kowe pamit lunga. Ayo Dek. Pawelingku aja nganti sembrono. Kita nyamperin Bos Garem. Ning luar Monggo Bos kita joget.